pada tetes tumaretes ingkang dinaretesanana astagangga Wiratanu Kawalan Patra Cimunca Banjar Banjar Sari Rengagak paripola nyata moa pagili jeung bukti diwinga ciku para ahli direka para pujang nyabara seklian usa sumirat tatar pasundan manis di pasieun di papanteun.
pangungrap katia purwa Mendra Iya Mendra Winulan ingkang sosorot gantinang pamutus iya ing cerita saking punipun dados kang tandaning carita iya kupung gebang siwalan tunggal Denayu kang kadenayu ayu pada tetes tumaretes ingkang kinaretesanana astagangga Wiratanu Kawalan Patra tangan gangga kubanyu wira hawong ngalwih tanu mangsi patra hartusipun kalam talagung mulane aksara Jawi sawidak perkawis pinucal kang tigang dasa eka lawan dasa eka naminipun sawiji dasa hartosipun 10 inggih pagelaran pawayangan pokana para pujangga yasanipun para wali salapan ka 10 tunggal walih kang Cemar panalar